Oke. Sayurnya. Mboten masak Mbak Tarti? Apa ya masak apa? Bandeng dhesekan. Tempe cek duwe. Jamu ora jamu? Oh. Tempe plastik ya henten. Mae tahu mae. Mbak Mul, tempe ada Mbak Mul. Ketok emak koyo ngalor kok nang. Wah, Mbak Mul ki jen ngalor rek. Ngalor. Murah Anu enek yo apa jenenge walang sangit. Walang sangit. Sangit bodone condring. Alah ora sanggo judhik sambelke anggere segone anget dadi. Tahu ora? Ora njaluk anu kan duwe kambil enom, Dik. Arep njaluk apa iki? Anu krese. Krese kalih napa? Endi yang kuwi tak. Nggih. Teh lah. Kresene kaya ngene, Mbok. Murah, Mbok, nyewunan kabeh ora. Lah iya, prene. Murah sedulur. Krese 1000 soleh. Bakso candi yo ono. Jajanan pasar entek, Mak. Kayak apa, Mak? Kari anu jenang. Aku ke wis kelan tahu. Kari jenang pati nggih, Rut, Mak. Ya larang duit iki. Yo. Heeh, Mak. Wong arep matur jengene wong iki tes kene iki nganti Gusti Allah dipleminkan. Lah Dik ora kelan lombok. Kelan lomboke cukup sedulur. Sayur lombok. Pedes, ada tempenya. Bayangkan nikmat sedulur nek desa ki. Judule guys pokoke ngirit tapi cukup. Wah, lah kuwi ngirit tapi cukup angel sedulur. Nek digawe angel. Nah, ini suasana di desa pagi-pagi seperti ini. Piye Mbak Tuti? Met. Niki kirang 1000. Kirang 1000 yo ya. Engko sik. Nggih, jeng mboten napa-napa. Ora engko ndak lali aku njaluk 1000 wae. Ora duwe 1000. Awan apa isuk mau renek dapat bangsa ngono ya? Mbok ya. Ora. Yo kurang kok. Nggih. Enggak, Mbak. Pripun, Pak? Etan laron. Wah, etan laron. Wah, suasana ning desa sedulur, gemah ripah lo jinawi nek ngene iki. Jiani. Wah, iki lagi matun sedulur. Jenenge matun ki kaya ngene iki. Sambat iki sing tukang matun. Sukete ora umum lah witekno kepiye. Wong ya sing dhisik goleki udan barang sukete tuwa kabeh bingung. Ya iya ora udan bingung. Ora udan bingung. Lah mbok anake lanang mau karo ngewangi to, Pak? Wes, gak anu ngewangi 2 dina. Waduh, tenan ora kuwi. Ora sabar. Pak, penyo enak. Wih, delok jajal iki. Iki piye, Lur? Aku ki nawani bakso. Iki bakso iki lho. Lah malah ganti ditawani bakso kuwi kan ngrasake. Kan nyangke kene nya. Piye? Hanya Pak nek enake Iki ki wis mateng enak. Ya wis. Ora didang sang sok inuk. Lho. Nah oranya. Tempe plastik. Mo. Dapat mah cari kono mbok kele. Lah wong anu apa mau cari daun bawang. Bulet Jawa nek ora. Lho Jawa teh. Ya Allah. Mau cen duwe siji tempe. Sero presto enak iki. Mbok presto siji. Lah wis duwe kek ora dadi Bakal. mampu. Wis sore dadi. 1000, 2000, 4000, 5000. tempe siji wae. Oke, 5000. Tempe plastik, Bu. Wong aku golek-golek Jawa karo ini daun bawang. Tempe plastik siji. Lali wae ya. Iku wong sitok. Tempene ora, Bu. Gak. Wis apa?
Malah ora kabeh lho. Kakek ngopo sing kon nunggu dek. Yo apa? Langit. Hah? Langit. Langit. Oh, langit. Tapi ini gendong. Aku. Sayur ora sayur, Mak. Mas iki hobine perburungan iki. Iki manuk murah ya, Mas? Murah apa, Mas? Murai batu Medan. Kaya ngene regane 3 juta, Lur. Apa didol apa gede, Mas? Kontes to. Alah, modalku sayur nek 3 juta, Lur. Iki 3 juta kaya ngene, Lur. Pol tenan nek Mas iki, luar biasa. Wis juara ping pira, Mas? Paten, Mas. Pake bagian pake manuk kaya ngene lho, murai batu. Unine kepiye, Mas? Tulit-tuliter. Oh, nggih. Ngapunten wae, bakule niku jen Bakule ke sapa apa dipoto. lah nek manuk apik. Kae mah lurus tengah, Bran. Kayak karo apa meneh? Iki tes gek kuwi pas ngono, anune jenenge iki main depan balanan. Pas Ya, patahe ya, ngono. ya. Kok main konyol. Wis kur isine kur ngalah nek ngene. Kambil parut, Mbak. Ora tak kemaju kae kambilku ki kae karep maruti. Ya, oke. Mas iki hobine burung. Aneka jenis burung. Oh, ngene iki enek desa ki enake iki ngopeni manuk. Modal awak waras. Ki slogane modal awak waras ngono, Mas piye? Iya to, Mas, modal awak waras. Modal awak waras, ngendi enek kontes mangkat ngono uran. Iya. Pernah menang ping pira, Mas? Wah, tak abrek, Mas. Luar biasa iki ternyata Mas iki duwe hobi. Oke wong seneng karo hobine. Lah iki nek ngerti Mas Tri Jogja iki kancaku duwe kaya ngene Mas senengane iki. Bangsa manuk kaya jenengan. Sing kenal Mas Tri Prambanan. Iki senengane Mas yo kontes. Mas sinten Mas namine, Mas? Mas Aris. Glinggang, tekil Glinggang. Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Hobi burung. Oke, bapak yo kur nonton ngono kae wis kalah nek karo anak ini. Bapak ngalah kabeh. Lah kan jero apa nih Mas kae? Macam-macam, Mas. Oh alah, cendet tuh. Paling oke pendet. Wis Mas. Sukses Mas, manuk Mas.